duwe mantu loro, untung ana sing genah siji. Lapo? Taman karo mantuku sing jenenge Wiwi niku. Yo ro kabeh karo Nur barang. Iya, lah yo, iku ngono gak njuwo apa nang marotone belas. Mosok riyo ya ku mantuku Wiwi niku mek ngekek 200 tok. Wis ya mes nggo mek kek dhuwit tok nyel wis gak nggo apa-apa. Oh, untung mantuku sing sitoke Nur iku Jawa. Oh, wingi ku ngekeki apa ngirimi aku iku 1 juta di TF. Lho awan iku lho Mbak Yus. Sik teko maneh paketan sampean ro isine apa parselan iku sing jajan sak ana perlengkapan koyo piring ngono iku terus mari ngono kok aku gamis sak kudunge sing Nur sing Wiwin ku blas kletas mek dhuwit tok nyel iku 200. Iya lah pecaten ae Mbak nek mantu koyo ngono iku medhit ngono. Jane tapi kadung duwe anak loro lah ya apa kok putuku nasibe. Iya, tapi ya untung ya nek mantu sijine ya Iya, iku sing kena diandelno Wiwin iku blas gak iso diandelno blas. Iya, berarti golek mrene yo kok ngongkon ora-ora masak-masak ngono lho. Iya, nek iso tak kon ngombe klambiku gregeten aku ya, Mbak. Wong mesti gak iso nggowo awak ngono dhek. Nah, iya. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Duh kan, sing dirasani teko. Sehat Bu? Iya, alhamdulillah sehat. Sapa sing ngongkon longgo? Kon nang mburi-mburi sik kono orane akeh. Aku sik ana urusan mbek Mbak Yus. Oh alah, nggih Bu. Oh alah, lagi teko aku iki kok kongkon dikorah-korah gak dikongkon istirahat. Ya ngono pinter, sing tegas dari para tuwa. Iya, salah sapa dhek gak tau ono duwite, ya tenagae sing tak kongkon. Heeh. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Mantuku sing sugih teko. Piye Bu, sehat? Alhamdulillah. Lho ala sakno rek teko ado-ado wis nduk sampean mlebu nang kamar sik istirahat sik engko ibu mrunu tak cepaki makanan. Walah ya wis tak mlebu kamar sik ya Bu. Ancen beda ya aurane lek wong sugih ya. Iya, aurane ketok. Iya lah Mbak Yus, Mbak Yus sing sipuk iku aurane. Ya wis Mbak Yus, aku kemarin tak nyepaki mantu sing sipuk Iya, wis aku tak boleh dhisik, sampean repot paling ngurusi mantu kesayangan. Yes ya, sik ya. Iya, Mbak.